ngayogakno lenggah ira Tombo pangestu tanpanono. Seko sangat anggen kula mundi dadosaken sang kula. Pancen ing kalangganing sira kabeh rak keparange padha maraksuan ana ing Kabupaten Serang. Kenane kewajiban wis rampung nalika semana perang adat antarané Serang lan ing Kabupaten Pati wis ana karampungan. Nanging kabeh wajibanmu ojo kanthi padha taledot. Saiki takon marang PCO. Kabeh kono gadis kabeh prajurit mapan ana ing Kabupaten Serang. Pikanto pastu panjenengan anggen kula ngai jejeban kula wentah para prajurit magangan enggal ing Kabupaten Serang sakmenika boten wonten ingkang jiwanikan. Sak wanci-wanci panjenengan badhe becak perang ing negari sanes. Sedaya prajurit sampun siap siaga kadhe. Panjenenganku ora ngepengenake gelar jajan ki ora. Wis cukup perang adat wis ana karampungan. Rumangsa bombolan marem ati. Saiki oleh Kabupaten Serang katon ayem-ayem lan tentrem wis ora ana peperangan maneh.
Kula sira tak paring ruh Kang Prayoga. Estando. Nun, Jawa katimbalan pangestu tampanana yuli. kula tampi dadosaken jimat kula Wajibanmu kepriye? kepareng matur jijiban kula wonten ing Kadipaten Serang ing dinten sameneika namung asisten Gusti Patih saged dipun arani nggih sekretaris Gusti Patih. Saiki di asisten. Nggih. Wah, Mundak pantate kula. Pakaryan lan tanggung jawab kula namung nenggo jawab Gusti Patih. kaya ngono. Najan dina iki kowe diangkat dadi asis dene Retnopati. Kowe kudu netepi kewajiban ning patian Sathono Sumokso Retnopati. Atur marang sira pundi dawuh sendikaya Kang Prayoga. Estaken dawuh Dadi Sabdo diwinggalan Kanjeng. pangestu tampanana. Sanget anggen kula nampi mugi dadosaken jimat kula. Wajibanmu kepriye? Kepareng matur anggen kula ngayahi jijiban jami katentreman ing Kadipaten Serang. Ya, Desa menika boten wonten ingkang uji wae. bagus. Aku ora pengenake kaya sira kabeh pondo kendhat ing kapraitan. Sok kula mangsane kula kadang dipati kumacat. Dia pengenake dipil kali bawan ono ing kapan sira. Ora cukup penjalan legah tinggal sira tumbang. Ora cukup penjalan ku jengkar suwe paluan ning kabeh tak pasrahke marang ku. Nunggu Kang Prayoga liya. Hari pangestu tampanana. Wajibanmu kepriye? anggen kula jati bisa pakai Kadipaten Serang sapunika boten wonten pusaka ingkang alus. Bagus. Najan kae mapanan kang sapa? Umpama siji walsoe plangkan. Ora cukup kowe sing tak pidono ning nyempet marang keluargamu. Bakal tak pidono cukup marang kamputanmu. Ini Kang Prayoga ya. Balik jeneng Siropati Kendrayuti. Paring dawuh Kanjeng Bupati. Najan ing Kabupaten Serang wis ana katentreman. Umbak umble swasana ing Kabupaten Serang. Kepareng matur Kanjeng Bupati. Ngenani babakan katentreman wonten ing Kabupaten Serang. Estunipun sampun ayem-ayem tentrem. Lan sedaya para kawula ingkang tumapak wonten ing Karang Pradesan sampun remen banget. Sasampunipun panjenengan dados Adipati wonten ing Kabupaten Serang. Matur nanging sabisi kadang pinangka tandha panungkul ning Kabupaten Pati. Diajeng kawanan galungan kae bakal prundut garwa marang Kanjeng Adipati Tonggronegoro ing Kabupaten. Gak jaluk kadangku kawanan apa dene galungan bisa urip tentrem ayem mapan ning Kabupaten Pati soyo-soyo. Kanjeng Adipati Tonggronegoro kae bisa krengko kaya dene keluargane kene. Sopo kae sajake Saripun kakak dadak angloyoni saiki kowe tawang tangis dodok rasane atilipun kakang ono wikate apa diajeng
nalika suwun kang kresake Kanjeng Adipati Tombro Negara Kabupaten Pati kang supaya kang sira ndaturi minangka tandha panungku saka ing Kapanseran malah kapore kalanggane kang sira katundung ana ing Kabupaten Pati kuwi ana sapa Widyajeng jalaran kampus Tombro Negara mriku nggadhahi karya ingkang duwe bojo anyar ngantos kula boten dipun ginakaken malih Kang duwe bojo anyar perat gunane meneh Ono tepis wiring Kapanseran ing Pati. Dewi dengan nake, perang iki bisa kasirep, perang iki bisa leren, bisa iki bisa nganggeake, bedamen nang nganggo cara. Sarane orang yang sira kapundhut karo munggah mriki dalaman ing Kabupaten Pati. Nang kasiapa. Saiki Tombro Negara suwene bojo anyar. Kowe ora dikakon yo ora dadi apa. Menawa kanggo dadakan yen ngono aku dina iki barelo ning Kabupaten Pati. Halo. Kok Kanjeng. Kowe wis ora dadi apa. Kapirake mati di Tombro Negara. Kowe cukup ya. Kanjeng Prajurit Kapten Kelar ning Kabupaten Pati. Ari kalanggane kapan umur dawuh sedalem Kanjeng Adipati Betul. Sing isine jaga-jaga lamun mengko ana bebaya kang bisa mangkel ing gawe iki mung kajaga kowe kabeh. Mergo dina iki Gusti Ayu gawan galungan ana saka Kabupaten Pati. Mbok apa karepe aku dhewe ora ngerti. Nang luntan-lungo. Adipati ing Serang yen kok diwaduli kadang sakara perang kang gedhe sing go baleni perang adat ngono mampah. Lamun to mung ora kedadian sing kowe mangkono siap sapa ing bebasan penginang Gunung Abang. Lah diwedak rembuk moking kadang Santoro penanganing prajurit. Ana sakngerebeteng gabur ing Kabupaten Pati, temenan. Wong saka Serang temeka ana ing Kabupaten Pati, iki ana ing Jatiya. Gusti Patih Kertoksumo. Nanti aku teko ana ing Kabupaten Pati. Mergo wiwit dina iki aku tau tos kelawan Kanjeng Adipati Indra Sekti supaya mbaleni perang rikala semana sing wis ana perdamaian nganti wiwit dina iki Gusti Ayu gawanan Bayunan katundung saka Kabupaten Pati kula wiwit dina iki Kertoksumo aku bakal gawe geger ana ing Kabupaten Pati. Dadi sumber perkarane mung
Pancen bener. Aja busak-busuk kabulusu. Dipetung sing kari permati. Sing ngucap kepen bayani perang adat sing sumampah. Apa kowe kelingan? Saiki apa pun mbareng perang. Perang kono mau pangorban apa wae. Yen to pangorban bondo dono kas negara. Iki tak anggap lumrah. Yen to pangorban juragane kau cilik. Sing ora ngerti bongkot kecil perkara kang sanjata kang tanpa mata apa yo ora welas. Seru kasine perang adat dalam kedaman sing dalam karupunan aja poker bareng kamu. Nang dadak ngayoni Gusti Putri Gawangan saya galungan. Ono saka pati urung termadul kang kapundhung saka sakajengane pati Komblon. Gusti Pati Mertokusumo. Nanging kasunyatane kaya ngono. Gusti Putri Gawangan galungan kandha yang dheweke katundhung saka Kabupaten Pati. Kuwi pawacan sing ora waton. War dipilih perkara beres goladang. Iku Pati. Tapi yen kapusok kadangan kawula saka serasi kepen ben perang adat. Dina iki kawitan adat. Prajurit Oh
kok tangan bandeng sikit. Aja kesembuh wong pati jerit gede ngaku serang itu orang. Semua berbolok-bolok. Wong serang tempat nameng sabodot iman sumber ladang. Aja badan sak cukup. Tak gedek serang wasik dan apa ojo aku. Pati! Iki yo adep ora senopat Kadek Kriya Bupati Entros Apri ngutus warangkaya siro supaya ngabalekake prajurit saka ing Kabupaten Pati. Kanjeng Adipati. Perang adat sampun kawiwitan. Nanging Kanjeng, sasampunipun perang adat kawiwitan, sedaya para prajurit Kabupaten Serang dalam Kabupaten Pati sampun perang. Nanging Kanjeng, saderengipun kula nyuwun pangapunten. Sedaya para prajurit saking Kabupaten Serang sami kasuran Kanjeng. Apa yang kapan serang bama mukul oleh Kabupaten Pati? Pan mongko pancakel kali semua. Menadarani syukur makmur ing Kabupaten Pati. Aku kekulan sandang lan pangan pirati. Lecet oleh Kabupaten Pati. Neng kabeh mau sabar rapiso. Mitrot atur prajurit Singgara Purkala. Menika leres. Saya keputusan Atangku kawan kalungan. Atur ulu, atur perang. Akan gawat. Kakang belakan lengket ing Kabupaten Pati. Engkau siapkan yang tidak dimimiti perang adat Mitrot Atri Retnopati. Perang adat kawitan prajurit Serang podo kalah. Aku saiki nang depaku. Sumpah mau berpindah. Panjenengan ampun dados pancen proses aja ngenikan dados bojo menawi panjenengan kawon kula ingkang badhe ngadepi senopati saking Kabupaten Yen kowe piye kalungan? boten namung kanggo Mas kula bakal sabiyantu dhateng panjenengan Wes sapilo ngarampun kakak. Iki Senopati Swing Pati ora gampang. Ora sabaining Senopati. Rakyat Pati Berkosumo minangka cucuk ing Ayuda ing Kabupaten Pati nanging aku duwe kapitaya nganti kita rawake oleh parmen pun kakak siji kowe salah sajining prajurit senajan wanita kang Ongkoro kowe duwe pasuryan kang ayu pindo widodari Marjawanta mertok semukai wong lanang sing teknis alamun weruh pasuryan sing ayu dene bawan ukul bal pejo. Oh, kowe minangka Raden Mas yen bisa telokno mertau suwo sing Kabupaten Pati.